Wilujeng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Mbak Yu Cange. Wah, saya sehat, saya laris alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Kabare pripun? Alhamdulillah kabare kula nggih sae. Panjenengan dak pundi? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Seger tur waras. Alhamdulillah dangu mboten pinanggih. Nggih, Saestu kula niku nggih kangen kali panjenengan saestu. Diaturi kok. Nggih. Oh, jene kanca seniman iki nek ketemu ya ngene iki. Kaya pun kaya sedulur dhewe, tunggal dhewe. Nek ketemu ki ya sapa kabarmu piye? Enak wong to ya Allah. Ayu-ayu picek. Wis ta kok nesu iki lho. Ket mau lu ngadeg ning kene kok tembunge ana wong to. Iki jare sinden kok wedhus. Kok wedhus piye ta? Sing dicokke bokonge terus kene iki. Oh, wedhus iki nek diruke bokonge to, Mas? Wah. Walah kula aku marah dudu wedhus dadi ora ngerti. Lah aku wong wedhus. Jenenge wong Jawa. Wong Jawa iki nek misale ketemu sing luwih sepuh, iki kudune rak nunduk ngaten nggih. Leres. Lah, iku termasuk sopan santun tata krama. Sopan santun ki yen kowe ora mbok tokke aku. Lho, sing ngethokke iki sapa? Wah, jenengan ki kok aja pikirane ki aja piknik kemana-mana. Lho kok kowe ta ora ngetokke, ning ki mau ngetok. Oh, wong ora perasaan blas. Wah, aku kowe anggere kowe ngene iki aku tak ndut. Senengane wis teko telat. Sing ngomong teko telat sapa? Sing ngomong teko telat sapa? Kancane do nglumpuk ning kene kowe mau ning ndi? Lho, aku ki mau nata-nata piring ning mburi sik. Lho, aku ki wong wedok, blegere wong wedok ki nata-nata ning mburi ki wajar. Wajibane piye putri iki. Wajibane wong wedok. Lah kowe dadi wong lanang kok gur lungguh tengok, lepleh-lepleh ning kene ki mangsane ki. Wis teko ngepleh-ngeplehi aku stroke apa piye ngepleh-ngepleh. Tembungmu ngepleh-ngepleh iki lho. Ane kula seneng kok Mas Garing karo Mbak Eka wis pirsa tanggung jawabe dhewe-dhewe. Lah nggih. Lah nggih niki sowan ten Kepoh Mbak Eka. Nggih, alhamdulillah. Sowan Ibu Suminah menika ngunduh mantu Putra Wandanu Mas Eko Purnomo. Mas Eko kali Mbak Dewinta Riyanti Utami. Nggih, nderek ndedonga nggih Mbak Yu Cange. Nggih, pripun? Mugi-mugi dados pasangane kang sakinah mawaddah warahmah awet donya temekeng akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mesti mandi dongane Nduk Ika. Amin. Wah nggih nek dongane niku kedah nganu prihatin riyen menika dados kabul. Benten kalih nganu anu sing mboten nate Nyambut gawe nyulek matane wong. Piye ta? Piye meneh apa-apa kok nesu iki lho. Kene lho kita omongi, wong wedok kuwi sadurunge nyedak karo wong lanang mesti disawang slagane sik. Oh. Wong wedok kok omong kok tangane cengkelan ngono. Pedang-peding. Aku ki pengerti nek matane Netrane. Oh, netranipun jenengan teng mriku. Lah wong mriku ya jemban ndak mbok dokok ning kene. Iki ora netra, sentolong. Ya. Oh, senengane kok aku ki ngene lho, aku ki meh ngandhake aku setuju karo apa mau Pranata cara ngarepno. Bab napa Mas Gareng? Ora mung dadi bojo ning dadi jodoh. Loh, bojo karo jodoh ki beda. Beda. Oh, Yen bojo itu bisa dipisahkan oleh beberapa sebab. nggih. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Mergo bojo ki sosok mung status upamane ngoten nika. Nggih, status. Mung gelar lahir. Ning nek wis jodoh niku tepekaning batin. Temekaning batin lan pisahe mergo maut menjemput. Betul. Niku sing kula ya setuju karo sampeyan. Kaget, Lek. Kupingku kena betul. Lah jare kowe budhek lah kok kaget. Oh, kok wong normal. Ya ora Mas Gareng iki sehat lahir batin nika. Nggih mila niki ya anu kok Mas Ujupe ya tirakatan ndongake. Iki ngapa? Ana pusaka ning dhuwur salon. Kuwi lha tak batin wis sore wae jare sapa niku. Nggih mula ayo iki Ujupe seneng-seneng aja nganti digawe susah. Nggih. Mbak Eka? Nggih. Sadurunge panjenengan tetembangan sing werna-werna kanggo pambuka kula tak nyuwun sampeyan beksa gagrak Banyumasan. Oh, nggih. Yo, aku tak nyoba bendrong kulane. Sampun. Iya, sing wis mangsamu padha. Aku ki anggere Eka joget gendrong kulone kudu-kudu ngedol mobil. Lah ngapa hubungane kok? Nggo ngragati. Oh ya, semakin nakal ya. Semakin tua semakin Semakin nakal. tua Semakin tua semakin nakal. Yen aku semakin tua semakin tak gendah. Iya.
Monggo ayo diaturke ben Dromulon dening Mbak Eka Suranti. Monggo ayo Cah, monggo ayo. Ya, sapa sing keren? Assalamualaikum. luar biasa Mbak Eka Suranti. Iki ciri khas Eka ya ngene. Lah iya, piyai putri sing ngrejekeni ya ngono kuwi. Mbak Eka joget, darane metu wis pas banget. Pas. Oh, iya ya. Lah wis sing joget
Waduh, energik. Heeh. Sope numplak. Ya ora kok. Ora to. Numplak iki ngopo? Aku seneng lho. Wis iki sing diarani apa wong wedok sing berpotensi ya kaya Eka. Sing joget Mbak Eka Suranti sing nyinden Eka Priatiningsih. Wes. Salane Batri assalamualaikum. Lah ya. Apa kalimat liyane iki ora cetha, cethane mung assalamualaikum. Oke latihane seminggu lho Mas Jan. Ngene ya. Dipun pokoke ajeng assalamualaikum. Ya aku ya. Meja ditambahi malih bar iki bablase. Jae nak jae jatuh jae di kontel jare banyak dari becul. Kowe agar nyosor-nyosor tak nikah tenan lho kowe. Piye ta ning apa ta? Enek wong energi kok genah nyanyi kok. Jae nak Jae jae jatuh jae di kontel jare banyak ndeke bacel kari siji. Tak kei deker. Mula jogo mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu piye? Ngenteni seminggu sik. Masamu dicengkal apa piye? Wong oleh aneh. Lah diserang karo Eka. Dina masalahne kok garing bajul kari siji. Kurang piye? Kuwi nembang karo joget iso kontalitas ngono lho Le. Aku arep golek dalang liya. Apa? Aku ning kene dikeroyok. Ora. Sing ngono nyerangi guneman sing kene fisik. Mboten iki mergo saka kandhesing rasa tresna kok Mas. Tresno kok sing Tresna kalian keluarga yang Suminah niki. tak tresno karo aku. Ya wis nek ora gelem diserang fisik wis tak alus-alus. Nah, ngono. Ya tak eman-eman. Nggih, Mbak. Kudu dimanja. Lah iya najan wis tuwa. Dahar didulang. Leres. Atus didusi. Leres. Lunga digendong. Leres. Heeh, aku lempoh. Pokok angel. Wong ki sing anu to, Eka iki ketoke ngelus. Sing dilus-lus kene iki adik bangun. Ya, muga-muga ora bangun. Yo, aja. Wong sing dikai sehat kok kudune matur nuwun. Misih dipergunakan Iya. dengan Nggih, seksama. niki wae jogete Mbak Eka luar biasa. Luar biasa. Banyumasan mula yo saiki ngaturke Nawala Mas Gareng kathah sanget ingkang sampun kula tampi. Menika waduh saking Karang Taruna Bina Karya Mandiri nyuwun lagu Lewung. Tak duduhi. Piye? Sinden laris ayu. Heeh. Sampur gobyoke kok ngene iki piye? Apa? Piye ta? Iki sampur gobyoke nyerengi ngene iki piye? Iki Mbok gobyoke kaya lho. Lho. Nah, kuwi nek gombyok ngono kuwi nek ora tau nyang. gambyong ngene iki mertandane nek ora tau budal. Leres. Lah nek iki kan mergo tanggo nyambut gawe. Tak seblak-seblake ngene iki do predel iki lumrah wajar. Sebelah-sebelahke piye, Pak? Ngeten-ngeten iki. Heeh, kuwi lumrah mergo kulino Lah dinggo. ngene kulina tanggung. Oh, ale Aku golekno naik tak nikahe saiki. Eka iki agar kok ngene iki jelas. Apa? Agar karo aku nyerang ngene iki jelas. Haus. Haus darah. Salahe. Niki wonten malih ingkang ngersakaken anu Lewung Gedruk kalian dewek Gedruk. gaul katur SBA Bojo Kendal Bapak Arianto Mas Adi saking Mas Joko SBA Solo 3 niki Karang Taruna kala wau Bina Karya Mandiri ngersakaken Lewung Oh nggih. kesucian ati satu rasa cinta waduh jangan elok tenan kata-katane iki Kesucian hati satu rasa cinta. kuwi judul lagu Mas ning ora iso Oh, tak kira ki semboyan. warga RT 5 RW 1 Saminan Kepoh. Oke. Iki nganggo keyboard tok, Mas. Nek sing diaturke Lewung sik, pokoke yo diaturke sik yo. Aku tak nyuwun karo mantene anyar iki. Mbak Suci Ovita Dewi. Weh, aku njaluk diambung bentang ketularan. Lah. Lah jarane ki nek diambung manten anyar ki ndang ketularan. Ora sak diambung suci, tak ambung kok ndang. Heeh. Ora ketularan penyakit e. Mriki Mbak Suci ayo mriki. Ah. Jebul kae kanda anti pun teka mrene. Wis rada suwe batal pisan Ora krungu kabare. Sajake raja malen. Wong tansah kakimen. Nek nutup kekelan
selamat malam Mbak Suci. Selamat malam Mbak Bayu. Nggih, selamat ya. Nggih, matur sembah Yes. nuwun. Aku yen Mas Eko Mbak Dewinta iki lak wis 2 tahun kepungkur. Aku ora arep takon Suci wis sing lagi wae piye rasane. Kok piye rasane ki? Manten anyar. Rasane piye? Enak tenan. Masa enak to, Ci? Alah, wis ngopo neges-neges ki kok ya. Rabione. Entena. Mosok ping pindho ki lali wis. Jare enak ki lek. Ngene lho karepe penak tenan ki saiki lunga wong loro wis ora ana sing mikir neka-neka ya ta. Wis ning dalem iki sare ya wis kepenak. Sak Malang mujure wis ditampa karo keluarga. Amin. Nah niku wis penak banget. Ya syukur-syukur muga langgeng ya, Nduk. Amin, Pak De. Aduh, kari ngenteni kancaku iki lho. Ngapa? Kesuwen dinggurke iki. Ya ora urung petuk jodone. Urung petuk Lagi jodone. petuk bojo. Urung kepethuk bojone piye? Mari Iya. sing nyensir ki kakean. Kok nyensir piye sing ngedit piye kok? 1 2 3. Iya. Pokoke ayo diaturke sik. Yo lewong. Nggih. Monggo ayo Cak diaturke lewong. Monggo kula kunjuk dateng warga Karang Taruna Bina Karya Mandiri. Monggo yo diaturke.
Nggih telok Mas Gareng tenan. Seneng kurang Mas Gareng ngono sing tak senengi lho nggih. Yo lanjut. Satu tadi Matur nuwun wis diaturke le wong gedruk. Nggih. Jan, iki ngene iki lek gareng. Lah nek gur ngene iki apa ngene iki? Jek kuat meneh jogete. Oh iya ta? Oh nggih. Sing ngomong sapa? Lho mau ki ngomong. Joget kaya ngene tak rewangi gelamku tugel siji. Ayo ora apa-apa kuwi ketok nek dienggo tegese. Iki gelam lik lho iki. Kok elik kuwi to? Timbangane Mas. Oh iya. Oh, lah kok elik. Tugel tenan iki to. Oh iya, nggih. Men barang larang kok ya, nggih. Oke, pirang kilo, Lek? Heh? Pirang kilo? Iki setengah kilo. Ah, 2 kilo sak dosane. Yo. Yo, niki anu Mbak wonten sing ngersake nyidam sari. Nggih. Yo diaturke sik, diaturke. Sing bawa Mas Gareng gandrung Mbak Eka Suranti. Oke. Kaya ngapa suarane? Apa kuat? Loh, ngombe jamu sik no. Jamu apa? Koko Bima sak jempole. Ora sak lengene sisan to. Aja ngombe kuwi. Apa? Pli kita. Hah? Jamu pli kita. Pil kita. Wah yo. Tulisannya kekeh lho, Lek. Pli kita. Pil kita. Apa pil kita to, Lek? Pil kita. Aku ora ngerti, Lek. Heeh. Yo, kaya ngapa Mas Gareng? Ya, pengen delok polahe Mas Gareng ini. Gandrung wong ayu kaya ngapa? Mas Gareng, lho, Lek. Lek Gareng. Ning ndi ki mau? Matane. Oh, lah kok malah ning kene. Oh nang kene kok iso digoleki rono wong wedok kok digandrung ki anteng to? Ya. Duh, aku sih iki. Duh, wong lemu. Wong ayu. Ayu. Ketok ora tau nonton Instagrame kok. Lah ngapa? Desa Tengko Mburi kuwi wah, bokonge krupuk. Duh, wong ayu. Ora sak ngrangkul sik. Oh. Jare Roman. Lah ya Roman iki arep ngrangkul ya kudu cocok karo cakepane. Nah, kudu cocot karo cocok. Cocok. Ya. Kaya ora kumpul-aku sesasi kok rusak. Kudu cocok. Pepujaning ati. Badhe tidak putih, Mbak. Wong di Roman rono. Gandeng, ben kaya mimilan mie goreng. Yo. Mintuna. Mintuna. Kaya ngene. Kaya wong picek malan. Lah jare gandeng. Gandeng yo sisian kok ngarep mburi. Oh, sisian. Wah. Di tanganmu ngono. Lho kok kaya ceret. Coba Mbak digandeng jam laku. Lah dalah Mbak Eka. Nggih. Tumbasan pinten? Mangsamu iki yo Kebaya iki lho kebaya. Duk. Kowe senengane ati karo ucapan ra sesuai. Wong nandang. Aja diwarai to kaya amatir wae. Ya wis. Wong nandang. Ngapa? Iki roman apa ketel-ketelan? Menengo to Iya, wedok iman. Wong nandang asmara. Kowe nawan apa buka bengkel lho, Dok? Kok bengkel piye to? Tanganmu kok oli tok ngene iki. Kok oli iki. Iki teng kok wis di oli. Mas Gareng, Opo ya iki? bagaimana kalau kita menjadi penjahat saja? Kok penjahat ki lho? Iya. Kok penjahat? Kan bisa aku mencuri hatimu, kau mencuri hatiku. Waduh deh. Tidak usah kamu curi, hatiku sudah saya deledekkan. Sudah saya deledekkan ki apa? Tak keke lho, tak keke. Ya sudah aku beri harapan apa Sudah saya aku sudah berikan beri. kepada. Gunakanlah bahasa Indonesia yang baik dan benar. Lah ya saya berikan kepada Lu kok diledekkan? Eka. Iya sayang. Eka. Ngapa? Oh si lanang iki budhek ya ta. Wis celuk wis diwangsuli kok sik celuk neh. Aku anu untuk ketembang. Oh iya iya. Nang tutune. Tekan dijo. Ora usah disimak kaya amatir wae.
apa mung awakku. Awakku dhewe ndi? Iki. Nah kok ngerangkul. Awakku dhewe. Kakang Gareng. Kok mong awake dhewe napa ndasipun mboten ketut? Awakku dhewe. Lah ya ndasipun dos pundi? Yo awak sak ndase. Wong ki ukarane awakku dhewe kok ora ndas. Berarti sak kabeh ngono lho. Iya. Do dewa jembar men to gegermu ki. Apa ta jembar geger. Yo seben Jawa Tagung. Kakang. Apa di-ari-ari? Hari-hari. apa yayi? Oh. Garwane pun kakak adi ari-ari. Tak kira kakak kawah di-ari-ari. Kakang. Apa ya? Upama aku dadi kembange Kakang. Aku kang dadi pote. Dadi apa? Pot. Oh pot. Pot sebabe pripun? Tetep temancep. Lah sing temancep sapa? Wek kuno. Ya kembange no. Kualik. Ya kayate kuwi kaya. Takon kok ya pot kembang liyane ya. Kakang. Apa iki? Upama. Aja apa mbok tenanan. Iki etok-etoke ngono lho. Iya. Aku dadi kompor Kakang. Mestine aku kang dadi cerete. Pamriye? Tak tangkringi. Jan. Berarti panjenengan nangkring terus. Iya. Kakang. Apa? Upama aku dadi ambulan Kakang. Nah, Mas Gareng mayite. Ora ana kok ora manuk batang. Kok senengane Lah kok. dadi apane? Aja mbok rungokke kemarin. Aku kan dadi sopir. Waduh. Ayo bareng-bareng golek mayit ya. Wah, dongane kok. Wong kok senengane. Kakang. Iya. Ya nyata panjenengan tresna karo aku Kakang. Iya. Apa kowe kuat mandang aku Kakang? Sak dumuk bathuk senyari jembaring bumi. Oh, kuwi apa kuwi? Wah, dikon mondonge kok. Oh, nah, aja to kok kowe. Wong tresno kuwi gunung wit iso tak angkat. Nah, Buktine ndi Kakang? Iya. wong tresno iki gununge diangkat kok. Apane wis ditresnani. Nek tresna tenanan, Heeh. ibarate segara ambane kaya ngapa bakal dilumpati, Iya, gunung dhuwure kaya ngapa ya bakal diunggahi. Kakang, Iya. ndi nyata tresnamu Kakang? Menengo sik ya. Aku tak golek selah. Wah, kaya ngapa nek Piye bisa ngangkat wong tangane wira gedut? Kegeden bokong. Lah jare tresna karo aku nek ngono kowe iki ra tresna karo aku. Wis tandane iki omonganmu ki mung lames Kakang. Nek aku ki wong ora nyandang. kok padha wedoke. Siji lanang kok padha wedoke. Wong ora. Yo, lanjut. Neno. Walasana mring wadung ceng ceng dung ceng dung. Kowe iki do apa? Malah ngejak dansa. Mbok yo ben. Welasana mring mami. Ya. So kapan Ana eno kata kahan jejer lan wong ayu nano pomo sira nah kodho kowe arep ning ndi to jane iki romane iki ning kene wae Wis entek nggone to. susu golek nggon tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri Nyidam sari as yo. nyidam sarias Mo mo
Yo diaturke langgame yo Mbak Eka Nyidam Sari, kendangane Gonggo Mino nggih dijogeti Mas Gareng nggih. Mangga yo. Tembang kangen wong
wong joget terus mutong prengat. Nyambut gawe iki karo guyu. Usul. Kok usul ngapa? Sing kendang kuwi ganti sesuk. Lah kok kon ganti piye wong kendangane ya penak lho. Penak piye anggere tiba entek-entekan blong ngono lho. Lho, kudune wis iso komunikasi karo pengendang. Mbok, blong iki blong sing piye coba Mbak Eka coba. Mang joget Mbak Eka. Ayo, ya Mang Nanda. Wayah wengi utan grimil rawe. Lho, Pak. Penak. Karepku ya ngono kuwi. Lah, Jajang. Ndang coba. Wah, sing disalahke sing ngendang. Wayah wengi udan grimil gak suwe. Payo kato mati. Lah telat kok. Telat kok. Kok sing ngerasa joget iki kowe Ketoke cah kuwi isone komunikasi karo kowe tok. Karo aku ra iso. Lho genah ngono telat kok malah. Tenono kowe. Apa? Siaga ora tertib ra nganggo seragam dhewe. Lah ngapa ta urusane kok ya? Lah iki lho aku jane ora nesu nek bar dikendangi rasa nesu aku. Ya rasa gelo ya. Lho sesuk aku arep golek pengendang liya. Iya. Mon, kendangi lho. Malah kerja bedayan ae. budaya. Bedaya gareng ku ya.